مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa 'allimna min ladunka 'ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Lahumul Fatihah. Anak-anak sekalian kelas 12 agama putra dan putri, sesuai dengan batasan materi kurikulum untuk pelajaran Qaidah Fikih kelas 12 di semester 1 ini dimulai pada Qaidah yang ke-31 atau kitab Al-Inayah halaman 164 sampai pada Qaidah yang ke-14 halaman 211. Oleh karena itu silakan dibuka kitab inayahnya halaman 164. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qaidatu al-hadiyatu wathalathuna an-naflu awsa'u minal fardi. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qaidatu utawi qaidah al-hadiyatu kang kaping 1 wathalathuna lan 30 iku an-naflu awsa'u minal fardi. Qaidah an-naflu awsa'u minal fardi. An-naflu utawi ibadah sunnah iku awsa'u luweh jembar minal fardi tinimbang ibadah fardu. Qaidah yang ke-31 yaitu ibadah sunnah lebih luas, lebih longgar daripada ibadah fardu. Wan naflu utawi ibadah sunnah fima ing dalem dawuh qa'atu kang gawe qaidah sapa ulama hu ing ma iku awsa'u luweh jembar apane hukman hukume minal fardhi tinimbang ibadah fardu. Wa anhu lan saking ma farra'u ngepang-ngepangake sapa ulama. Farra'u ngepang-ngepangake sapa ulama. Waqad yadiku lan terkadang rupek apa an-naflu ibadah sunnah anhu saking ibadah fardu.
fi suwar ing dalem pira-pira conto. Fi suwar ing dalem pira-pira conto. Tarji'u kang bali apa suwar, kang bali apa suwar lil asli maring kitab asal. Alladzi kang qad istaqor kang teman-teman tetep apa alladzi. Aima tegese utawi perkara ya juzu kang wenang apa ma liddarurati krana darurat iku goda dadi apa ma dadi iku muqaddaron dikira-kiraake biqadriha kelawan kira-kirane darurah, kelawan kira-kirane darurah. Mu'abbada hale dilanggengake, mu'abbada hale dilanggengake. Wa minhu lan saking ma yajuzu lid darurah, lan saking ma yajuzu lid darurah laisa ora ana apa kelakuan, laisa ora ana apa kelakuan iku yusra'u disyariatake, iku yusra'u disyariatake apa atayammum tayammum dinafli krana nglakoni ibadah sunnah. Min wajihin saking siji pendapat kama kaya perkara qad rosamu kang teman-teman netepake sapa ulama, kang teman-teman netepake sapa ulama. Kadha iku kaya mengkono-mengkono tayammum sujud sahwi utawi sujud sahwi. Laisa ora ana apa sujud sahwi iku yusra'u disyariatake apa sujud sahwi lin nafli krana nglakoni ibadah sunnah, krana nglakoni ibadah sunnah. Fi qaulin ing dalam siji pendapat gharibin kang aneh, yusma'mu kang dirungu apa gharib, yusma'u kang dirungu apa gharib. Al-qaidatu utawi qaidah al-hadiyatu kang kaping 1 wasalatsuna lan 30 iku an-naflu awsa'u minal fardhi. Qaidah an-naflu awsa'u minal fardhi. An-naflu utawi ibadah sunnah iku awsa'u luwih jembar minal fardhi tinimbang ibadah fardu. Wa min furu'iha lan iku setengah saking pira-pira cabange qaidah la yajibu utawi dawuh la yajibu. La yajibu ora wajib fin nafli ing dalam salat sunnah apa al-qiyamu jumeneng. Apa al-qiyamu jumeneng. Kaidah yang ke-31 yaitu an-naflu awsa'u minal fardhi. Ibadah sunnah itu lebih luas, lebih longgar, bisa dikatakan juga lebih ringan daripada ketentuan-ketentuan ibadah fardu. Contoh yang pertama adalah la yajibu fin nafli al-qiyamu. Ketika kita melaksanakan sholat sunnah, maka kita tidak diwajibkan melaksanakan sholat sunnah tersebut dengan cara berdiri. Hal ini berbeda dengan ketika kita melaksanakan sholat fardu. Nah, ketika kita melaksanakan sholat fardu, maka kita diwajibkan untuk berdiri. Kecuali kalau kita tidak mampu untuk berdiri, maka kita diperbolehkan sholat fardu dengan cara duduk. Kalau tidak mampu dengan duduk, maka kita sholat dengan tidur miring, muttaji'an.
kalau tidak mampu, tidak bisa sholat dengan tidur miring, maka sholat dengan mustalqiyan, dengan tidur terlentang. Nah, tapi ketika kita melakukan sholat sunnah, kita tidak wajib untuk melaksanakannya dengan cara berdiri. Boleh kita melakukan sholat sunnah itu dengan cara duduk, boleh. Jadi misalnya kalau kita sholat tarawih, ya kalau memang kita tidak mampu, kalau memang agak malas sholat dengan berdiri, maka diperbolehkan sholat dengan duduk. Akan tetapi jelas pahalanya sholatnya orang yang dengan berdiri, sholat sunnah dengan berdiri, dengan dengan sholat sunnahnya orang yang dilakukan dengan duduk itu berbeda. Dalam hadis disebutkan bahwasanya wa man shalla qa'iman fa huwa afdalu wa man shalla qa'idan falahu nisfu ajril qa'im wa man shalla na'iman ay muttaji'an falahu nisfu ajril qa'id. Barang siapa sholat dengan berdiri, maka hal itu lebih utama, fa huwa afdalu. Wa man shalla qa'idan falahu nisfu ajril qa'im. Barang siapa sholat dengan duduk, maka dia mendapat separuh pahala orang yang sholat dengan cara berdiri. Waman sholana iman, dan barang siapa yang sholat dengan tidur aimtojian, maksudnya dengan tidur miring, falahu nisfu ajril qaid, maka orang tersebut mendapatkan separuh pahalanya orang yang sholat dengan duduk. Jadi tetap walaupun boleh sholat sunnah dengan cara duduk, tapi pahalanya lebih banyak sholat sunnah dengan cara berdiri. Itu contoh yang pertama. Contoh yang kedua, la yajibu ora wajib fi nafli safari ing dalam sholat sunnah ing dalam lunga, ing dalam sholat sunnah ing dalam lunga utawa sholat sunnah waktu lunga apa al istiqbalu madhab kiblat. Yang kedua, sholat sunnah ketika dilakukan dalam bepergian atau ketika bepergian di atas kendaraan itu boleh dilakukan dengan cara tidak menghadap kiblat. Berbeda dengan sholat wajib. Jadi sholat wajib itu tetap wajib menghadap kiblat walaupun dilaksanakan di dalam bepergian dan di atas kendaraan. Nah, ini menunjukkan bahwasanya ibadah sunnah itu lebih luas, lebih longgar daripada ibadah fardu. Nomor 3, la yajibu ora wajib fin nafli yang dalam sholat sunnah apa tajdidul ijtihadi ngenyar-ngenyari ijtihad, apa tajdidul ijtihadi ngenyar-ngenyari ijtihad fil kiblati yang dalam arah kiblat. Contoh yang ketiga yaitu la yajibu fin nafli tajdidul ijtihad fil kiblati. Ketika melakukan sholat sunnah tidak wajib memperbarui ijtihad mengenai arah kiblat. Nah, misalnya di tengah-tengah sholat sunnah ada keraguan tentang arah kiblat, maka kita tidak wajib untuk memperbarui ijtihad kita mengenai arah kiblat. Nomor 4, la yajibu ora wajib fin nafli ing dalam sholat sunnah apa takriru tayamumi bolan baleni tayamum. Yang keempat, ketika sholat sunnah
tidak wajib untuk mengulangi tayamum. Jadi satu tayamum bisa digunakan untuk melakukan beberapa kali sholat sunnah. Berbeda dengan sholat wajib. Satu tayamum hanya untuk sekali melakukan sholat wajib. Gitu loh. Nomor 5. La yajibu ora wajib fi shaumin nafli ing dalam poso sunnah apa tabiyitun niati nginepake niat. Apa tabiyitun niati nginepake niat. Pada puasa sunnah tidak diwajibkan niat di malam hari. Ini berbeda dengan puasa fardu atau puasa Ramadan. Pada waktu puasa Ramadan niatnya harus dilakukan pada malam hari. Tapi kalau puasa sunnah niatnya tidak wajib di malam hari. Boleh niat puasa sunnah batasannya sampai apa? Terakhir itu sebelum zawal. Jadi sebelum tergelincirnya matahari masih tetap diperbolehkan untuk niat puasa sunnah. 6. La yajibu ora wajib bisyuru'i ing dalam wis tumandang finnafli ing dalam sholat sunnah apa alijmamu nyampurnaake. Yang nomor 6, ketika sudah melakukan sholat sunnah maka tidak diwajibkan untuk melaksanakannya sampai selesai. Jadi misalnya ada orang sholat sunnah, misalnya sholat duha. Di tengah-tengah pelaksanaan sholat duha ada tamu. Maka orang tersebut boleh membatalkan sholat duha. Tidak wajib melakukan sholat duha sampai selesai. Baru menghormati tamu atau menemui tamu. Berbeda dengan sholat wajib. Kalau sholat wajib, misalnya ada orang sholat zuhur. Di tengah-tengah pelaksanaan sholat zuhur, ini ada tamu datang. Maka orang tersebut wajib menyelesaikan sholat zuhur terlebih dahulu. Enggak boleh membatalkan sholat zuhurnya itu. Wakot yadiku. Lan terkadang rupek opo an-naflu ibadah sunnah anil fardi saking ibadah fardu. Fi suwarin ing dalam pira-pira contoh turja'u kang dibalekake apa suwar ila qaidati majaza lidururati yuqaddaru biqadriha maring qaidah majaza lidururati yuqaddaru biqadriha. Ma utawi perkara jaza kang wenang apa ma lidururati krana darurat iku yuqaddaru dikira-kiraake apa ma biqadriha kelawan kira-kirane darurat. Dan terkadang ibadah sunnah itu lebih sempit daripada ibadah fardu. Dalam beberapa contoh nanti di bawah itu disebutkan. Jadi ibadah sunnah itu lebih berat daripada ibadah fardu. Hal ini dikembalikan, contoh-contoh tersebut dikembalikan kepada kaidah majaza lidururati yuqaddaru bi qadriha. Sesuatu yang diperbolehkan karena darurat, karena keterpaksaan, maka diukur dengan kadar keterpaksaan tersebut atau batas ukuran minimal. Contohnya, orang yang makan bangkai karena darurat, maka orang tersebut tidak boleh berlebihan kecuali
hanya sekedar kebutuhan untuk menghambat kematian. Minha iku setengah saking suar at-tayammumu utawi tayamum. Kula yusra'u ora disyariatake apa tayamum dinafli krana nglakoni ibadah sunnah. Fi wajhin ing dalam siji pendapat. Ai dhaifin tegese kang apes. Contoh yang pertama, bahwasanya ibadah sunnah itu lebih sempit daripada ibadah fardu, yaitu tayamum. Tidak disyariatkan untuk melakukan sholat sunnah. Tapi pendapat ini adalah pendapat yang lemah. Yang kedua, sujud sahwi utawi sujud sahwi. Iku la yusra'u ora disyariatake apa sujud sahwi fin nafli ing dalam sholat sunnah. Fi qaulin ing dalam siji pendapat gharibin kang aneh. Yang kedua, sujud sahwi itu tidak disyariatkan dalam melaksanakan sholat sunnah. Menurut pendapat yang gharib, pendapat yang langka. Nomor 3, an-niyabatu utawi gawe ganti anil maghdubi saking wong kang lumpuh iku la tujzi'u ora nyukupi apa an-niyabah fi haji tatawu'i ing dalam haji sunnah. Fi qaulin ing dalam siji pendapat. Yang ketiga, haji badal bagi orang yang sakit lumpuh itu tidak diperbolehkan ketika hajinya itu haji sunnah, bukan haji wajib. Tapi hal ini menurut satu pendapat. Pendapat yang lain mengatakan diperbolehkan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qaidatu tawi qaidah asaniyatu kang kaping pindho wasalasuna lan 30 iku al-wilayatu al-khosu aqwa minal wilayatil amati. Al-wilayatu utawi kekuasaan al-khosotu kang khusus kang tertentu iku aqwa luwih kuat minal wilayati tinimbang kekuasaan al-amati kang umum. Kaidah yang ke-32 yaitu al-wilayatul al-khosotu, kekuasaan yang khusus itu aqwa minal wilayatil amati, lebih kuat daripada kekuasaan yang umum. Sumal wilayatun nuli utawi kekuasaan allati kang tahtasu kang khusus apa allati min diddiha tinimbang lelawani allati iku aqwa luwih kuat kama kaya perkara qad nasu kang teman-teman netepake sapa ulama. Wa dhabitul wali ai hadza tegese utawi iki iku dhabitul wali, pelanggerane wali. Qalu dawuh sapa ulama iku qad yali terkadang nguasani sapa wali fil mali ing dalam bondo wan nikahilan nikah kal abi kaya bapak al ali kang luhur. Waqat yali lan terkadang nguasani sapa wali an nikaha ing nikah la ghairu ora liyane nikah. Kama kaya perkara fi sairil mu'assibina ing dalem sekerine pira-pira waris asobah
ulima kang diweruhi apa man. Wakal abilan kaya bapak asyafiqi kang welas fiman ing dalem wong wadon fiman ing dalem wong wadon kotoro kang temen-temen anyar teko apa safahuha mendune man apa safahuha mendune man wal jaddu tawi mbah kal abi kaya bapak iku jaro lumaku sapa jat Wakot yali lan terkadang nguasani sapa wali almala ing bondo fakot tu mongko bloko kalwasi kaya wong kang diwasiati fatbat mongko melanggerono sapa sira hu ing almadkur minal qaidah fil furu'i ing dalam pira-pira cabang lamma tanhasi as-sahihu lamma tahsi jadi lamma tahsi nunnya dibuang harokatnya diganti haknya diganti sukun lamma tahsi ai lam tanhasir likathratiha lamma tahsi kang ora kaitung apa furu faidatun ai hadhihi tegese utawi iki iku faidah maratibul wilayati utawi pira-pira pangkate kekuasaan iku arbaatun papat ing daulid dirayati ing dalem mungguhe ulama kang kagungan pengertian rupane wilayatul qaribi kekuasaane kerabat wal wakilu lan wakil summa wasiyatun nuli wasiat wa nadhirul waqfi lan wong kang ngurusi wakaf ya kang mengarepi sapa nadhirul waqfi wa inturid lan lamun ngarepake sapa sira tahqiqoha ing nyatakake marotibul wilayah farji mongko baliyo sapa sira lima maring penjelasan fil asli kang tetep ing dalam kitab asal lisubeki kedua Imam As-Subeki kaulan ing pendapat muhkama kang ditetepake al-qaidah utawi qaidah asaniyatu kang kaping pindho wasalasuna lan 30 iku al-wilayatul khassatu aqwa minal wilayatil amati qaidah al-wilayatul khassah aqwa minal wilayatil ammah al-wilayatu utawi kekuasaan al-khassatu kang khusus kang tertentu iku aqwa luwih kuat minal wilayati tinimbang kekuasaan al-ammati kang umum wa min furu'iha lan iku setengah saking pira-pira cabange qaidah layatasarrafu utawi dawuh layatasarrafu ora kena nasarupake sapa al-qadi ma wujudil wali ing dalem sertane anane wali al-khossi kang khusus
wa ahliyatihi lan sifat ahline wali. Kaidah yang ke-32, al-wilayatul khossatu aqwa minal wilayatil amah. Kekuasaan yang khusus itu lebih kuat daripada kekuasaan yang umum. Contoh yang pertama adalah la yatasarrafu al-qadhi ma'a wujudil waliyi al-khossi wa ahliyatihi. Seorang qadhi itu tidak berhak untuk mentasarufkan hartanya seseorang jika orang tersebut masih mempunyai wali yang khos, yaitu bapak atau kakek. Dan bapak atau kakek tersebut juga masih ahli untuk mentasarufkan, maksudnya tidak terhalang. Yang kedua, lau adzinat lamun ngidini sapa mar'ah, lamun ngidini sapa mar'ah lil wali maring wali al khossi kang khusus ayu zawija ing yen to ngrabekake sapa wali al khos ha ing mar'ah bi ghairi kuf'in kelawan wong lanang kang ora sepadan, kelawan wong lanang kang ora sepadan. Fa fa'ala nuli agawe sapa wali al khos soha mongko sah apa nikah aulil hakimi utawa maring hakim lam yasiha mongko ora sah apa nikah, lam yasiha mongko ora sah apa nikah. Fil asohi ing dalem qaul asoh, fil asohi ing dalem qaul asoh. Contoh yang kedua, jika ada anak perempuan, dia memberikan izin kepada bapaknya untuk menikahkan anak perempuan tersebut dengan laki-laki yang tidak sekufu, yang tidak sekufu, tidak sepadan. Lalu bapaknya itu menikahkan, maka akad nikahnya anak perempuan dengan laki-laki yang tidak sekufu itu berhukum sah. Tapi kalau anak perempuan itu memberikan izin kepada hakim untuk menikahkan anak perempuan tersebut dengan laki-laki yang tidak sekufu, yang tidak sepadan, maka akad nikahnya tidak sah. Kenapa? Ya karena kekuasaannya hakim ini bersifat umum. Kalau kekuasaannya wali, bapak, dalam hal ini bapak, itu bersifat khusus. 3. Lil wali iku tetep kedue wali al khosi kang khusus istifaul kisosi utawi amrih nuhoni kisos wal afu lan ngapura alat diyati ing atase diat, ing atase diat walau majanan senajan iku gratis walaisa lan ora ono iku lil imami tetep kedue imam opo al afu ngapura majanan hale gratis. Majan. Contoh yang nomor 3 yaitu bagi wali yang khos, misalnya bapak, itu diperbolehkan untuk meminta hak pelaksanaan hukuman kisos. Misalnya jika anaknya dibunuh oleh seseorang. Dan juga bapak tersebut diperbolehkan untuk memberikan pengampunan atas pembayaran diat meskipun dibebaskan secara penuh. Tapi bagi seorang imam ini nggak boleh membebaskan pembayaran diat secara cuma-cuma. Dobitun aihada tegese utawi iki iku dobitun pelanggaran. Al waliyu utawi wali
iku qad yakunu terkadang ono sapa wali iku walian nguasani fil mali ing dalem bondo wan nikahilan nikah kal abi kaya bapak wal jaddi lan mbah waqat yakunu lan terkadang ono sapa wali iku walian nguasani fin nikahi ing dalem nikah faqat halib loko kasair asobati kaya sekerine pira-pira ahli waris asobah wakal abi lan kaya bapak fiman ing dalem wong wadon toro akang anyar teko opo safahuha mendune mar'ah waqat yakunu lan terkadang ono sapa wali iku walian nguasani fil mali ing dalem bondo faqat halib loko kalwasi kaya wong kang diwasiati. Ini pembagian wali. Jadi wali itu ada 3 macam. Yang pertama al-waliyu qad yakunu waliyan fil mali wan nikah. Jadi wali itu sebagai wali dalam hal harta dan nikah. Contohnya seorang bapak dan kakek. Yang kedua, waqat yakunu waliyan fin nikahi faqat. Jadi wali itu hanya menjadi wali dalam hal nikah saja. Sebagaimana ahli waris asobah. Seperti saudara laki-laki kandung, mereka hanya memiliki wewenang menikahkan, tidak mengurusi harta. Yang ketiga, waqat yakunu waliyan fil mali faqat. Wali dalam hal harta saja. Sebagaimana orang yang diwasiati. Jadi orang yang diwasiati itu hanya memiliki wewenang berkisar pada hal-hal yang berkaitan dengan harta benda. Dan mereka sama sekali tidak memiliki kekuasaan untuk menikahkan. Qala dawu sapa Subeki Imam Subeki marotibul wilayati utawi piro-piro pangkate kekuasaan iku arbaun papat al-ula utawi kang kawitan iku wilayatul abi oleh nguasani bapak wal jaddi lan mbah wahya utawi wilayatul abi wal jad iku syar'iyatun bangsa syarak bimana anna syariah kelawan makna sak temene syari iku fawadho masrahake sapa syari lahuma maring ab wal jad lahuma maring ab wal jad at-tasarrufa ing nasarupake fi malil waladi ing dalam bondone anak wan nikahilan nikah. Lakin idam tanaa tetapi ini ing dalem nalikane kacegah sapa abwal jad anit tasarrufi saking nasarupake tasarrufa mongko nasarupake sapa al-qadhi wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono al-qadhi tasarrufa al-qadhi wilayatu sairil asobati utawi kekuasaane sekerine pira-pira ahli waris asobah fin nikahi ing dalem nikah. Menurut Imam As-Subeki derajat kekuasaan itu ada 4. Yang pertama adalah kekuasaan seorang ayah dan kakek. Jadi wahya syar'iyatun
Jadi kekuasaan bapak dan kakek itu diberikan sepenuhnya oleh syara atas segala urusan yang berkaitan dengan nasib sang anak. Nah, wilayah ini adalah wilayah yang istimewa. Keduanya memiliki wewenang untuk menikahkan dan mengurusi harta anaknya. Akan tetapi jika mereka berdua ini tercegah dalam hal pentasarufan, maka yang menggantikan adalah seorang qadhi. Begitu pula wilayah atau kekuasaan ahli waris asobah dalam hal pernikahan. Atsaniyatu utawi kang kaping pindho iku wilayatul wakili, kekuasaane wong kang dadi wakil. Wahya utawi wilayatul wakil iku muqayyadatun dibatasi bimtithali amril muwakili kelawan miturut perintahe wong kang makilake. Yang kedua adalah kekuasaan orang yang menjadi wakil. Nah, kekuasaan orang yang menjadi wakil ini hanya terbatas pada apa yang menjadi keinginan atau perintah orang yang memberi kepercayaan atau yang mewakilkan. Asalitsatu utawi kang kaping 3 iku wilayatul wasi. Kekuasaane wong kang diwasiati. Waya utawi wilayatul wasi iku mutaraddidatun miter-miter bainal wakalati ing dalem antarane wakalah wal wilayati lan nguasani. Fa innaha krana sak temene wilayatul wasi iku ingkanat lamun ono apa wilayatul wasi iku min jihati tafwidi saking arah masrahake iku tusbihu nyerupani apa wilayatul wasi al wakalata ing akad wakalah. Wa min jihati kaunil musi lan saking arah anane wong kang aweh wasiat iku layam liku ora miliki sapa musi ba'da mautihi ing dalem sawise matine musi iku tusbihu nyerupani apa wilayatul wasi awilayata ing nguasani. Yang ketiga adalah kekuasaan orang yang mendapatkan wasiat. Wilayah ini berada di antara dua wilayah yang telah disebutkan di atas, yaitu wilayahnya seorang bapak dan kakek dan wilayahnya orang yang menjadi wakil. Kenapa kok demikian? Fa innaha ingkanat menjadi tafwid tusbihu al-wakalah. Jika wilayahnya orang yang mendapatkan wasiat itu ditinjau dari aspek penyerahan, maka wilayah ini menyerupai akad wakalah. Tapi jika ditinjau dari segi bahwasanya orang yang memberikan wasiat itu tidak bisa memiliki hartanya setelah dia mati, maka wilayahnya orang yang mendapatkan wasiat ini menyerupai wilayahnya seorang bapak dan kakek. Ar-rabi'atu tawi kang kaping 4 iku wilayatu nadhiril waqfi. Wilayahe wong kang ngurusi wakaf. Wa huwa utawi nadhiril waqfi iku tusbihu nyerupani sapa nadhiril waqfi alwasiya ing wong kang diwasiati.
min jihati kauni wilayati saking arah anane kekuasaane nadhiril waqfi iku sabitatan tetep bitafidi kelawan dipasrai minal waqifi saking wong kang wakaf wa yusbihu lan nyurupani sapa nadhiril waqfi al aba ing bapak min jihati annahu saking arah sak temene nadhiril waqfi iku laisa ora ono iku li ghairi tetep kedue sakliyane nadhiril waqfi apa tasallutun nguasai ala azlihi ing atase mecat nadhiril waqfi li annahu krana sak temene nadhiril waqfi iku ya tasarrufu nasarupake sapa nadhiril waqfi fi malillahi ing dalem bondone Allah ing dalem bondone Allah. Wilayah yang keempat yaitu wilayah atau kekuasaannya orang yang mengurusi harta wakaf. Nah, orang yang mengurusi harta wakaf itu menyerupai orang yang menerima wasiat dari segi bahwasannya kekuasaan orang yang mengurusi harta wakaf atau nadhir wakaf tersebut itu ditetapkan dengan adanya serah terima dari orang yang mewakafkan. Dan nadhir wakaf juga menyerupai seorang bapak dari segi bahwasannya tidak ada orang lain yang bisa memecatnya atau menggantikan posisi nadhir wakaf tersebut. Karena apa? Karena nadhir wakaf itu mentasarufkan harta bendanya Allah. Al-qaidatu ats-tsalitsatu wallahu a'lam. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya 'inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya 'inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya 'inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.